Sekar Radio Indonesia. Wilujeng dalu Mbak Pipit. Nggih, wilujeng dalu. Walaupun kena udan rintik-rintik tetep semangat. Nggih. Pun kulino. Ya, pun kulino. Bareng kowe lingguh kono pake bingung lungguh ning ngendi ngono. Wis sing ning kono lemu-lemu. Lah niku wae badhe kula pangku. Hah? Nek kok nggih saru. Pangku? Lek muni pangku ki aja ning panggung sesuk esuk pake kene tak pangku. Dadi ibumu ki ndak krungu. Ngene iki sesuk wis perkara. Ayo kono ben dipangku sinden kono. Mboten kan nggih panci napa tempate niku kan cupet ngoten lho. Heeh. Sing penting semangat. Nggih. Ah, wilujeng dalu Mbak Sulis. Wilujeng dalu Mbak Yulimbo macange. Sinden terdiam. Nggih, termeneng. Termeneng. Termasuk sinden Wibawa nggih, Pak. Wah, nggih. Sinden Wibawa nggih, Mbak. Wibawa. Wibawa. Wibawa Gambang. Iki suwe ra diaturke tembange nak coba langgam dadi ati. Tujuane ngerti kowe tak penembang langgam dadi ati. Napa niku tujuane? Tujuane panjenengan nembang iku ben dadi ati warga, dadi atine warga masyarakat Dungus kene. Oh, sakwise sampean bawa cukup sak tembange karo Mbak Pipit, engko sing duda-duda do mikir beh jenenge Sulis jan kok iram lek disawang ketok le manis. Saya lek nyawang Pipit bayo ki wong sak desa sewarek mergo megung ngono. Iya. Kaya ngapa diaturke ya. Kunyus-kunyus merak ati. Ngerti? Napa niku? Warga Dungus berhati suci. Amin. Kok ning kene atine ndak suci, jiwane ndak resik tenan nduk. Ngati-ati. Ya. Napa wau bungus-bungus? Kunyus-kunyus merak ati. Kunyus-kunyus merak ati. Warga Dungus. Warga Dungus mugia kathah rejeki. Amin. Amin. Kowe apa, Pit? Ana angus sanding jadah. Apa wi? Mugi-mugi masyarakat Dungus tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Jenang dodol, jenang ketan. Napa niku? Mbuh. Lho, enak niku. Heeh. Ati pawi lupa. Diongkek, Nduk, diongkek, diumbulke diongkek. Dadi apa-apa ki lek diongkek ki nyenengke ngono lho. Tak nate yo Pak diongkek. Malah pedhot. Hah? Diongkek pedhot? Nggih. Lek jenengan pedhot lek kula mendal. Lah, diongkek mendal. Ha mergo saking kandele. Lah nggih niku. Bagus. Kaya ngapa? Tembange langgam dadi ati. Monggo dados.